Waduh, ini gak dia kol. Ayo, Pak Di. Oh, iya dia, Pak Di. Aku ngerti lho. Enggak apa. Absen Retno. Sawi lah ketemu. Arep belanja apa, Mak? Nggih. Boten bojo wis. Bojo to, Mak? Mau sarapan. Lah kuwi lho timun, Lho wong sampe metu pune tragan lho. terong, jamur. Iya, akeh lho. Kadung tuku nang pirang-pirang sasira rene kok. Wong bakul iki biasane nganu Mas, nganu to Mas, glembuki to Mas. Yo ya kakek. Ngono lho. Nah, ngono lho. Bakul belanjane sik akeh lho timun, barang lho. Istirahat dadi gak masak yo gak nyapu lho kemang kabeh mataku. Lho. Berarti kesel malah kemeng kabeh ngene, Mak. Foto anu karo tadi. Oh, nggih nggih nggih. Iki nyapu lho kemang. Iki lho sak ketok le nyapu emper le. Iki lho mak tun wis nyanyi. Yo ndang blonjo to, Mak. Nomere kirimne aku. Tuku tahu Lho, kowe kok kene. 2000. Nggo apa to tahu arepe? Heh, Entah mau mateng. ya tak kelo. Tahu entah. Reno sing wis kuko to, Mak. Wes, lah nang tahu kok. Aku nganu. Iki ya bakul tahu barang. Ora tak mangan. Iki lho bakul tahu. Ya ti yo. Kuwi ya. Ya entah. Oh, alah. Kita jualan Pak Kiai. Aku ini gak ketok bener. Bakul dawet ora? Ora udan-udanan kok. Ayo gak ketok wong. Lah nyapa to ora bakul? Mau Kuwi tamu mateng ya, Neng? tinukone sapa? Tamu mateng. Mak kok goreng gedang. Dan goreng gedang. Kok aku digorong. Ya tang goreng to. Cahyo. Baik, Mbak Rin ki pesene piro goreng pisan? Ya 30. Ora dibalesi karo Rin. Lha iki lho Mas jemur lho. Ngene rasa goreng yo lak. Dijukul ora. Apa Bu? Oh, Jangan kenari ya, ha? jane lak gelem ngedep ya jane ya lak nganu lho. Saking wegah. Kowe kuwi lak gelem ngedep lho ya laris. Saking kowe kuwi lho, saking kowe kuwi lho. Lon. Masak golek sawi takon. Tapi kene bakul aku liwat sitar ning bakul. Wis nggih rica-rica ayam. Terus Terus dia sapa? Kowe mbleh mentak kok. Baby to. Tak kira saiki arep jelo. Wis kan. Kowe blonjo percuma no. Ki ana sitok aku kok kulone. Kowe jamur piye? Dang. Iya, Dang. Ya. Balur trawe to. Ya, gitu. Cair. Wah, langsung ngrong. Biar sampeyan enak. Allah ning iki gak gelem wong e. Senengane trawe to Pak Di. Bukan jam retno ya. Kowe boseng lah enak to no. Doseng iki lho. Sitok kurang pura. Kabeh no jamure kuwi. Kurang no. Aku tukokno lho kowe. Kurang pura, Bos. Loro no, Bos. Lho, Bos, nek jam retno ya. Pira no wino? Loro no. 10.000 telu. Kabeh nek iku. Wis kabeh pisan. Gak boseng kok, enak boseng. Warne jamurmu ki lho kok alah. Kok iso Aku lek gak kopi ya. Pusing ngene Dre. nukokne jamur, Bos. Wis padha sarene gak leh ngopi. Lah karo dokter kan kudune kan gak oleh ngopi. Lah timun pura? Trawes senengane nek ngerti. Wis duwe. Ngomong cangkem. 2000. Jair senengane ngono. Senengane trawes kok. Ayune supaya absen rene pas ngopi ngeper gitu. Pingga boseng wis enak, oseng iya ya. Wis enak pingga boseng sak apa sumpah. Dadi oseng karo jamurmu kok alas kuwi lak enak to no. Lah ya kuwi enak to. Goreng tak ganyang karo saos. Wong diomongi kon
kopi apa? Kuwi mbok sing nyemek enek duduhe iki lho enak. Kayak gini loh, Wak. Ini juga. Jangan di sing nyemek lho enak. Kayak gede-gede ta no. Gede-gede. Waduh. Lah jamur nang ndi yang ngene amune. Kok karepe kon wangi ya minyak kae ta wangi kok. Ndang. Nang desa ngene iki 10.000 lah. Lah iya, biasa tak kira mengke kurang sitok iki 5.000 ngono. Lho, tak kira. Endi pangete kalau mudirine? Kamu nek iki ya. Banget, Mak. Jika banget, Mak. Lho kuwi digowo kabeh. Lho kowe kok ya tuh. Tak terang-terang kuwi ya, Mak. Wong aku ora duwit iki. Apa mong? Agung Kayak gini ya, Bang Protoli apa piye to, Kek? Duit apa? Apane? Anune. Kado udah teblok. Ora mrojo. Kok iya jane ram aku. Nah, ngopi lho aku soalnya suwi gak rene, suwi gak ketemu karo iki aku. Suwi gak ketemu karo ta. Ayo iki lho. Kok diulas-ulas nang goreng iki. Nah, kalau jamur lho. Wis nanti pokoke sitoke dioseng enak nyemek ngono lho, Mak. Mak sapa mbok tambah apa kae ndak pokok. Lho wis lho wingi jere reno kuwi piye to no? Mas Satri njaluk buah naga. Jadi pengen iso nyembur. Ben iso nyembur ya buah naga. Kan usah muda, ndak tekek geni ka makan-makan. Jadi itu cuma buat karo. Nyembur kan enak. Oh, ngono ya. Lek semangka gak ben nyembur cangkeme. Lah semangka sapa sing pengen njaluk? Kowe ya? Mas Satri. Satri makane pulang. Nyapa kowe iki kok wis ngono kok njaluk buah naga ben iso nyembur piye wis ngono ae lho. Kowe gak dijan no? Iya, nek tapi udan-udanan itu mau. Dan aku nukane Cahayu iki sing asli. Heeh, tapi wong emoh ya wis to. Ono padune anda-ada. Lho gak aku lak rene. Wanjakno mengko. Aku lak rene karo nukane iki tok. Gak. Kandakno sarim minggu padha karo sarim ngene. Kan kondas ya. Kon kandhane saring piye to? Padha karo sarim. Nek saring kan bojomu to. Lah ya padha. Lah iya. Saleting Lah lah yo. Ya Pak Edi ya. Kan saleting. Oh, sak letek ya. Kan kowe wong ayu tok wong anak ra kambu. Lho. Semangate kuwi lho, Mak iki. Kok yo buah naga lak man buah naga jere ben iso nyembur. Iso nyembur jere, Pak Edi. Iki to Pak Edi kan. Oh, alah. Kowe ro ngopi kowe ngantuk kowe. Ketoke loro apa mumet. Lho, kowe kok anu ngelokne wong loro senane engko. Ndak terangnya kukruk ngono lho. Lah nyep. Mamu ki ngendi lek? Oh, alah, aku omahku ki, Numronan. Ngawi ya omamu. omahku Telaga Nongo. Lagano. Kaya ning Ande nggone anu ya. Bener sapa? Apa kan? Sing anake mbok Iya, Pak. kuwi anake. Aku kulane Pak Santoso niku lho, Mak. pas sono ngoe dire. Oh, alah, lha kowe lak liwat ya ro to no. Anake mbok kuwi anake mbok jenenge. Oh, ro jenenge gak ro rupane ngono to karo. Oh buat nang warung ya. Warung yo, ha. Dulure Mbak Satino. Nah, dulur aku iki akeh lho. Di aku urung tau krungu. Lho, dulur aku kuwi maker iki lho sapa? Mbak Satino. Nah, iki barang. Iki. Mbah iki. Lah iya iki satu. Hmm. Oh nang ngawe. Ade Yo. warung to. Yo, Lah kae sapa? yo warung kuwi. Nyanyi kan sapa nyanyi kae? Sing nyanyi ndi? Aron pete. Sing nang mlebu nang Indosiar. Oh, nopi. Nopek. Nah, kae tanggoku. Aku lek ndukung goro-goro no. Lah kok Alhamdulillah. medun. Aku semumet aku Nah. metu kuwi lho rong Yo. Yo wis. Yo nen engko ben tekak ning nggon kono. Oke, we mendukung ya. Iya. Alhamdulillah. Pokoke pegenane kirim SMS. Oh, kirim SMS ya. Cek nang apa Indosiar. Nang Indosiar. Oh, nang Indosiar ya. Ini tuku pulsa nang geraku. Iya, ya kowe bakal pulsa. Ya bener. Lah nyapa to saiki ora bakal lho. Lah utang ya aja oleh. Oh, Cahayu. MBG. Apa sih ngono lho ya iki dadi vlog pagi hari ini nggak ngopi bos. Alam, ayo sapa? Kuwi nang Indosiar aku ndukung goro-goro tipas siwan Oke. sana saimah. Saimah Oke, tak Bos. medun. Aduh ki ngono iki jujur aku. Wes gak apa-apa, muga-muga sehat ae, dungane sehat. Anu Pak ya. Ya lancar rezekine pokoke ngono ae, ngono Aku dadi. seneng ambek kau. Wes ngono lho iki jadi vlog hari ini saya akhiri ya, Bos.
Pokoknya dongakne ae, pokoknya sehat-sehat pokoknya ngono. Apa ya? Yo, pokoknya Didungakne lancar sehat, rezekine pokoknya kabeh, pokoknya ngelak. Tadi itu kono pentol. Kok tak tukane? Aku gak Wes ngono lho jadi vlog hari ini saya akhiri ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak